Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wilujeng dalu wilujeng pepanggihan wonten ing jagat Ratmaya para kadang-kadang mliginipun dumateng kadang-kadang sanggar pasinaon Sekaring Lati Dukuh Curidan Desa Parangjara. Wonten ing kalodhangan dalu menika minangkani pamendhutipun pangarsanipun Dukuh Curidan ingkang kala wingi kepareng badhe ingadanan adicara Kumbakarnan supados kula asung tuladha ngacarani mungguing tata cara urut lampahipun Kumbakarnan ingkang lumampah nggih mestinipun utawi tentunipun dipun jumbuhaken kaliyan laladanipun piyambak-piyambak. Dene wonten ing laladan Dukuh Curidan menika kados pundi mangke panjenengan prayogakaken dipun jumbuhaken piyambak. Wis kedhik ingkang sampun kula share wonten grup menika saged dipun kagem pathokan menika kula waos, kula waca nggih. Kula waca menapa ingkang sampun kaserat wonten grup mangke saged dipun kagem utawi ancer-ancer anggenipun sami gladhen. Mugi-mugi anggenipun badhe gadah damel utaminipun Kumbakarnan saged kalampahan. Saderengipun kula aturaken menapa ta Kumbakarnan menika utawi menawi wonten laladan sanes dipun wastani rubukan, klumpukan ulem. Nggih menika ngempalaken para sederek, para kadang lan para sedulur supados sami nderek ngrigenaken dipun suwuni pambiyantu rigen partikel lan napa menika bau sukunipun ingkang ateges badhe ngerakit paraga-paraga Krida Dharma ingkang samangke angayahi jejibahan supados anggenipun gadah damel lumampah kanthi lancar mboten wonten alangan setunggal punapa pramila dipun ponto-ponto dipun rakit paraga-paraga ingkang badhe ngayahi jejibahan. Nggih mekaten. Jadi kula aturaken anggenipun pranata cara utawi pambiwara ngacarani wonten ing Kumbakarnan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para pinisepuh ingkang kinurmatan, manggalaning praja satriyan negari, pangembating dusun ingkang satuhu luhuring budi. Sumrambah sagung para tamu kakung putri ingkang bagya mulya. Boten kesupen kadang-kadang muda tumaruna ingkang sanget kula tresnani. Semangga kula dherekaken ngunjukaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat kathah dumateng kula dalasan panjenengan sedaya. Satemah saged manunggal cipta rasa tuwin karsa saperlu angrawuhi saha hangrestreni malem Kumbakarnan anggenipun Bapa Harsana badhe margya suta amiwaha putrinipun benjing dinten Rebo Pahing Surya 13 September taun 2026. Selawat saha salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring panuntun dumateng kibrating manembah. Mugi benjang kula dalasan panjenengan pikantuk syafaat ing yaumil akhir. Sagunging para tamu ingkang winengku ing bagya mulya, kepareng matur nuhuni dawuh Bapa Harsana kula kinen ngaturaken saha nglantaraken urut reroncening adicara Kumbakarnan ingkang badhe kalampahan dalu punika. Salajengipun sumangga nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi Kumbakarnan dalu kalampahan kanthi manggih wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Para tamu ingkang kinurmatan, samangke adicara kapurwakan kanthi waosan basmalah kalajengaken atur pambagya harja
Saking Bapa Arsana badhe pinaragan Bapa Sutardi minangka talanging basa. Kalajengaken atur bojo krami unjukan saha nyamikan saking kadang muda tumaruna. Bilih sampun waraden pasugatan angka sepisan, kepareng Raka Mas Suhardi minangka pangarsa kadang Karang Taruna badhe ngaturaken reroncening paraga ingkang piniji dipun suwuni Eguh Pratikel lan bau sukunipun minangka paraga Krida Darma. Panyarwe saha rerigen ingkang tasih cewet lan cicir saking panitera kasuwun kaaturaken saparipurnanipun waosan paraga Krida Darma. Bilih sampun cekap lan jangkep panalitining Krida Darma, Bapa Arsana kepareng ngajengaken atur bojo krami saha lelangen parisuka lumantar campur sari cempaka ingkang mijil saking laladan Curidan mriki piyambak. Lan samangke pahargyan Kumbakarnan paripurna kanthi waosan hamdalah sesarengan. Mekaten menggah adicara pahargyan Kumbakarnan ingkang badhe kalampahan. Ya sasampunipun dipun aturaken urut rontanipun adicara sigeg sawetawis, bilih samudayanipun sampun cekap kalajengaken ngancik dumugi adicara ingkang sepisan utawi pambukanipun. Waminipun para tamu ingkang minulya, sumangga pahargyan ing dalu punika kapurwakan kanthi waosan basmalah sesarengan. Mekaten lan urut-urutanipun lampah saged kalajengaken miturut reroncen ingkang sampun kaaturaken rikala ngaturaken urutanipun lampah adicara Kumbakarnan kala wau. Mekaten mugi-mugi wonten gina lan manfaatipun sedaya lepat nyunaking samudra pangsami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.